puncak-puncak terjadinya bencana, ya kan? Bahkan ada yang bilang ini semuanya harus benar-benar hati-hati, hukum balik akan terjadi, alam akan murka, jangan membuat kesalahan karena disengaja. Nah, akhir-akhir ini juga saya rasakan hujan itu kayak enggak normal seperti biasanya, Romo, kayak langsung ditumplek begitu. Baratnya banjir di mana-mana. Nah, Romo satu menanggapi hal itu seperti apa? Yang kedua, apa sih yang menyebabkan kita seperti ini? Apakah kemudian karena tak takut dengan Tuhan, pejabat-pejabat kita yang ya korup dan lain sebagainya, itu apakah kemudian berimplikasi sampai di situ? Solusinya juga, Romo panjenengan, monggo. Kalau saya nek kula pribadi nggih, kalau saya itu menilai pejabat-pejabat niku mboten korup. Mboten korup nggih. Mboten, mengamankan uang. Halus ya, Pak. Timbang kecicir prono prene diopeni dhewe, ngono lho. Dia lupa dengan janjinya. Hanya karena mereka lupa, ya semoga saja yang disampaikan tentang pejabat korup muga-muga gak korup meneh. Amin. Nah, eling janjine tentang dawuhipun para bini sepuh yang meramalkan tentang akan adanya bencana. Ini adalah suatu hukum alam yang memang harus terjadi. Mulane ora salah nek piyai sepuh wis muni ngono kuwi. Mergo pancen niku nase ning kono wayahe. Mula sing eling lan waspada ana tambane apa ora ana. Tambane ana. Tan liya iman Rasul ilange penganten. Iman tegese percaya marang sing siji. Rasulku sipate loro. Tegese ngene. Rasa jaba karo rasa jero loro. Ngono. Kuncoro kumpul. Wis ilang. Ilangi penganten, ilangi nafsu maksudnya. Ilangku ya nol. Mulane piwelingi bini sepuh aja padha ngumbar angkara. Sing waspada udakara sasi telu ngancik tekan sasi pitu ape ana dahuru. Romo lah kok kados jenengan sanjangaken kok sami kali dia sepulintune padahal mboten nate pinanggihan ngoten niku pripun, Romo? Lah wong pancen biyen iki ya nunggang saiki ngene lho ya. Kabeh mau kan ya sumbere kok siji. Sumbere kok siji. Ampun badhe guru sinten mawon. Nek ilmune ku ya padha. Hanya mungkin yang beda cara penyampaian. Iya. Jadi memang harus hati-hati, waspada, dengan ngumbar angkara murka gitu ya. Terus kayak prastawa prastawa wulan 11 kebungkur kuwi jane mung toto ngelingke karo kita kabeh. Yo padha ngumbah tangan sing resik. Maksudnya iki turu kanthi banyu suci. Wudu saben dina. Ngoten. Lah wudu ki ora kok kudu nganggo banyu, wudu donga ya kena gitu loh. Iku resik-resik awak ki lak mergo mung kanggo syarat. Nggih.
Jadi memang banyak Romo yang meramalkan begitu. Tapi meskipun begitu, kita tetap memohon, meminta supaya taruhlah kemudian ada bencana murkanya alam, ya kan, yang diduga juga ada yang mengatakan ini karena tumbalnya Syekh Subakir sudah tidak berlaku lagi mulai tahun 2000 atau berapa. Itu paling enggak dengan berdoa bisa meminimalisir ya Romo ya. Gimana menyikapinya itu? Terus yang namanya tumbal sing numbali Allah, sing ditumbali bumine Allah. Syekh Subakir mungkin Aryo lantaran. Oh, lantaran. Loh, ya ora mungkin kalau tumbal kok luntur. Dene Gahuru Prahara kuwi kan saka pokal gawe manungsa. Mara coba ning kiwa tengene awake dhewe wae. Nggih. Ngopo banyu kok ora iso ilang? Lah wong mbok trotoar kok. Mbok cor kok. Ya ora iso. Ah coba gawe nur sapan lah ilang. Ya kebiyen zamane jenengan sik cilik nek keran nggone tangga-tanggane gitu. Nggih. Mergo tanggane ora dipageri. Zaman kula kebiyen ngluruk kan tekan Sendangharjo tekan anu nggih. Kula ngluruk niku ngluruk ning dolan apa pot pelok, pot miri. Itu 2 kilo dari rumah, 5 kilo dari rumah lho. Mlaku dolan. Zaman biyen cah cilik iki kancane pirang-pirang. Duwe kanca ning kono-kono ora kanca sekolah, kanca dolanan. Ngoten. Lah, udan, sat, ora tau banjir. Wong omah ya ora ono tembok, apa ora dipagri tembok. Dalan ya ora. Saiki dimester kabeh kok. Lah banjir Kang, bingung. Ampun ngeten mawon, contoh, ayo padha pipis ning ngene apa lemah saithik. Padha saithike lho nggih. Iki dadi diukur mawon sak lubang piring ngoten mawon. Pipis ning kono. Terus mengke pipis ning piring. Besar. Awet ndi pipise ngono. Ah iya ta? Enak ta contone iki? Nggih. Kamu dolanan biyen. Ayo biyen malah nek zaman kayak biyen wedi mundung-mundung gitu gantem-antem karo kancane bom-boman. Ayo jajal sampean nagawe piring lah ra iso kaya ngono. Nggih. Jadi sebenarnya manusia itu juga diberikan kuasa sama Tuhan untuk menakdirkan ya dirinya sendiri sebatas yang diizini Tuhan. Betul. Jadi kuasaning Dat Kang Maha Mulya tan liya Allah Subhanahu wa taala kuwi maringi kamardikan Purbawasisa kalawan manungsa sawutuhe. Wondene manungsa mau nggunakno wewenange sakarepe dhewe ya sok tampanen akibate ngoten. Mereka berpikir setelah saya korupsi sepertiga harta kekayaan saya sumbangkan untuk musola, untuk anak yatim, untuk janda-janda miskin, merasa sudah aman, merasa sudah bersih. Padahal yora wong dosa penak men ya gak ngono uga gitu. Ini namanya dosa tetap dosa. Wong hake wong mbok emplok. Wong sitok ndongakno kowe elek ya tetep elek sak kabehane gitu. Nggih. Terus gini Romo, barangkali ini pertanyaan pamungkas barangkali ya. Ada salah satu contoh ini kasus Romo, datang ke rumah sesepuh, terus kemudian pengennya menyelesaikan masalah, pengennya cepet hutangnya cepet lunas. Nah si sesepuh ini sudah menganggap hukum halal haram ini sudah tidak ada, sudah lebur semuanya dengan segala macam retorikanya barangkali. Terus karena dia sudah patokannya sudah itu, Tuhan tuh nggak kenal halal, nggak kenal haram ya, patokannya itu. Akhirnya ketika orang mau cari pemecahan masalah, hutangnya banyak, justru kemudian disuruh sedekah lewat
dirinya sesepuh itu yang nilainya sampai menggadaikan sertifikat lah, BPKB lah, dan lain sebagainya dan seterusnya. Dan itu banyak seperti itu. Saya nggak tahu Romo, karena saya menyadari keterbatasan pemahaman dan ilmu saya. Nyalahkan pun saya juga belum bisa, sehingga saya minta minta pendapatnya Romo. Yang jelas saya berpikir itu pengen belajar spiritual tapi tidak menggunakan rasionalisasi yang jelas gitu. Bagaimana Romo menyikapi hal itu? Tak garis ngandhapi atau utawi kula garis bawahi orang gunakno rasionalisasi sing jenenge menungso sak padha padane menungso kok dijaluki siji angka kalih perkara utang piutang kanthi cara njaluk donga titip duit bisa double. Menungso kok iso nyitak duit? Ya ning negara kono iso gawe Peruri. Nah, percetakan uang Republik Indonesia niku. Nah, perusahaan uang Republik Indonesia niku sing iso. Ning nek mung sak derajate menungso, umpama ana duit, njuku siji duit gaib. Umpama iso, ora ngarah kena dienggo blonjo. Wong duit gaib kok, piye le belanjake? Gaib ki ora ketok. Ora, kok dienggo blonjo. Dados gini ku wae. Orang gunakno rasane, orang gunakno akal pikirane. Nyuwun karo Gusti Allah lan tetep budidaya. Ndonga tanpa budidaya apa kae jenenge? No way. Ora mungkin kelakon. Iya. Dados ladine piantun sepuh kala wau. Pancen wong pinter tenan. Pinter memanfaatkan peluang waktu saiki aku nganggur ditekani katik ngene ya carane ngene kowe sedekah ning aku engko tak salurke mrono besok apa ya dipek dhewe. Pinter to wong ya wong pinter kok. Nah iku jenenge wong pinter. Nek ora nalar. Pinter tapi minteri. Asik goblok sing endi? Oh percaya kok karo sak padha-padha manusane. Jadi ngene ya. Menungso kuwi kena dipercaya nganti sewates kabisane. Karena menungso kuwi duwe keluwihan ning uga akeh kekurangane. Kena percaya karo sak padha-padhane menungso. Mempercayai sesama makhluk itu hak. Tapi jangan lantas kamu mendewakan makhluk itu. Jadi dikisahkan pada Prabu Kresna Ratundawati atau Sang Narayana yang konon menjadi botoh Pandawa pada masa itu. Lantas di saat tuanya, jadi pada masa mudanya sampai perang Bratayuda sampai terakhir itu Kresna itu menjadi orang nomor satu. Krishna itu seolah-olah titis Wisnu dan orang mendewa-dewakan dia. Maka karena dia takut akan karma, di masa tuanya Krishna melakukan suatu hal yang tidak bisa masuk di akal. Dia berbuat seenaknya hingga akhirnya mati nista. Tapi konon katanya masuk swarga. Kok ngono? Karena dia berjuang demi menjaga keharuman nama dewa. Mengorbankan diri untuk nama dewa. Kalau sampai dia tidak dengan cara itu orang akan mengagung-agungkan dia, maka Siwa akan tenggelam. Begitu pula manusia.